Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan? Kalau jeruk udah. Mbok tangannya sing sakit di pijeti. Demek. Pijet. Loh guys, diperban. Diperban wae bar tiba. Halo. Kalau piten udah ditumpaki. Kalau piten nanti sepeda nanti ya ndak tumpaki turun Dukno mak saru Gak boleh ditulanan kan di Soleh minum kan jaluk minum. nak minum ora. Tapi nak mau Piye nek ngomong piye mboke? Minum. minum. Waduh teles. Ulah. Ger piye? Ngono lho. Tiba mak. Domo mbok tangane sakit, endi tangane mbok sing sakit di? Mau bar tiba guys, kresak tebu lah. Tangane montir terus disangkal putung deh. Wah, musikan kaya dancuk tenan kok. Yo Nan. Kan Pak. Dan numpak jake. Nek numpak piye tante doi? Apa wi? Tawon. Dintep tawon iki. Kalau mbok pijeti, tangane mbok pijeti nang. Mbok piye? Iki kok ngemuti tangan to, Nan? Aja ngemuti tangan. Jajane cipok jajanmu. Nanti jajan. Jajannya nanti. Ini motor. Gak mangkat juga kan. Wete iso tiba piye? Sandung. Maksudnya Sandung ke tebu garing. wis sakal mulai. Ya tengok nang kono gak iso mak. Kacelok kap ya. Kalau wis dicelok kap ya kalau. Kalau wae. Makan dolan. Jajan belut. Gak gelem. Mah kak piye? Mah. Kalau mau kak Nana. Kalau. Nyak lo jajan munyok. Jajan apa? Nyok. Iki lho Nan. Enek tikus. Ayo mak tinggal. Gak enak. Sopo? Ora dirawat iki. Ya. Kalau Kak Nana. Iki lho, Mbak. Iki lho. Ya jajan di. Kok mak. Mak jajan ngono. Mak sapa? Mak sapa? Nan apa? Mak Nan apa mak sapa? Wedi. Puji. Mak Puji. Sing ndi jajane lah.
Mama njebok Nutrijel kon gawe neh to. Diingin gawe rambut pangan ngono kok. Kelok. Ayo mak, tinggal mak. Dek mudeng ge njaluk Nutrijel. Diingin gawe ira dipangan. Cepet. Rasa dhewe. Wes jarene. Mbarana. Di dono iki. Jajan guys piye? Oh. Enggak kena. Gak iso. Iki gak iso digawe isone. Iki digawe. Loh. Nutrijel. Ya. Jajan ae dong, jajan. Jajan ae ya. Mo. Cah cilik gak oleh dolanan ngene iki. Liyane. Balekna ya ki. Dang jajan apa? Ini. Ya. Coba cek. Nanti. Permen. Alah. Ya coba. Kon buka Bu Kon buka. Lendi iki. Kan lu didoi mbok apa kae? Didoi make apa kae? Ya. Saya digoro nak dionceki yo, kon ngonceki make. Ya. Wes mampu rong. Nah, enggak. Donceki sik to Nan. Apa? Adik siapa? Adik Nan. Oh. Apa ini, Mak? Cakile piye? Enggak salah ora. Mana? Jatuh. Jatuh. Ora pedes sih. Iki tak mam lah. Oleh Nan. Ki oleh tak man. Nan. Kontak loh yo. Nduk gua oh. Nyake lo dek. Kalau dek sudah. Digecek ae mak. Rambut pangan. Tangannya mboke kalau pijeti. Kok Afna ning kameraku ketok ireng, badan putih wonge. Enak ah?
Nah. Enak. Terus kuwi. Wah. Sing iki huha. Iki lho Nan, anake Nan. Oh. Ra gelem. Ah. Mata genit. Piye? Mata genit. Nak kecungkel. Kareput nak kecungkel. Delok guys, botake iki lho guys, botak Nan. Tiba. Oh. Mas Azril sapa jenenge? Mas I Nu. Mas I mata genit. Metu kene lho. Metu kene lho. Metu sini lho, lewat sini lho. Bocah iki nek diomongi kok. Nan tak sontik lho engko. Berarti wis tiba gak kisah apa-apa mak pas we. Nasi nulungi Pak ya? Lah aku nanti tegal dhewe. Tegal dia? Kalau rumah kuwi lho. Terus sawah sujak. Lho. Lah Pak endi wonge? Pak ana tegal Trogo. Lah wis mulai. Mulai mlaku. Lah wis gak kresane wi pas wi. Mulai. Berarti tanganmu mbok tindai kowe. Iki pedes kok gak? Gak. Rupane nek ngene. Iki piye ya? Wis nantek engko untumu. Betul karo ada. Rasanya apa? Enak Nan. Permennya enak. Rasa kan punya. Rasa dipundhokno. Gitu. Afnan Eri Argani. Gani. Jenenge sapa? Afnan Eri sopo? Nan. Mata genit. Tak suntik ya. Kalau Kak Nawang. Kalau Kak Awang. Awas kut enggak kut. Teraya megel wong kok. Delok untune. Nek miso piye? Erik? Tante? Ayah sapa? Ayahmu sapa jenenge? Tomblok. Ibuke sapa jenenge? Tiba Nan tiba. Iya ta. Ibuke sapa jenenge? Nanti wong puji. Masak. Masak. Lah ayah nanti Kerja. kerja nanti. Nang tebu. Tebune sapa? Bapak. Ngewangi bapak kono lho. Kresak. Nggak kene kayak kene.
Buat nang sampah. Kene aja rene aja rono-rono. Hop. Hop. Delok guys, malah seneng nek dingonokno. Tiba. Duduk kene wes, duduk kene. Apa? Ono wes duduk. Duduk. Wes gak mantuk. Ngendi mak? Tumpuk. Duduk Nan. Ayo weh. Duduk kene. Kalerik. Oh, Erik pisui. Kucing. Ya, pisui wani gak? Pisui. oh. Apa? Asu jere guys. Bisik-bisik. Asu jere. Gak boleh ngomong sekarang. Asu. Om. Erik asu. Apa? Siapa? Om. Kalau ditekok Mbak Putri. Siapa? Om. Om. Om Erik. Kilorik, tinggal Erik. Gelem aja tinggal Erik. Gelem. Ikut. Oh, ayo. Sikile mak. Iki tak gawekno suntikan. Dong. Tak jiwete. Ampun mbok gak. Aku. Nah, ampun duduk. Ampune duduk. Kene. Wes duduk. Afnan wis iso miso, guys. Ya. Oh. Apa? Piye nek? Satu, piye? Satu. Satu. Lah. Tiga. Ma. Rambut botak kok dijungkas. Rambutmu botak rasa dijungkas. Masamu ganteng. Ganteng. Sing ganteng-ganteng dhewe ngono. Iki jenenge sapa? Jenenge sapa wi? Apnan. Nan. Nani nakal guys, wong enek anake Mbak Rizky ngono kan lho. Wah dijual to sih. Dicengkiwing nek. Bature Kowe nek salah dikuaploki tukaran kok. mbek Wildan. Wildan mbok tukari. Heeh. Wildan mbok tukari. Mbok kamplengi ngono. Heeh. Gak oleh nakal. Gak nakal ya. Misah-miso ae no kok. Melerik. Wes guys, ngono ae dadah sik. Dadah sik engko ora tak. Dadah. Dadah. Wes guys, ngono ae sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.